Nomor 5 niki nerangaken kula panjenengan niki diperintah kalih Kanjeng Nabi. Niki perintah, kayane namung seruan, kayane namung himbauan, tapi niki paedahe perintah. Ta'allamu minal ilmi ma syi'tum an ta'allamu falan yang fa'akumullah bil ilmi hatta ta'malu. Niki sehubungan kalian dawuh niki sadurunge kabeh mireng sumerep hadis niki pun nglakoni kabeh. Saengga niki monggo saderengipun kula njabaraken sak mampu kula oleh njabarno nggih sareng-sareng matur nuwun dhateng ngersanipun Gusti Allah. Dalu niki kula panjenengan kabeh wis kabeh keluarga tansah pinaringan keselamatan dohir batin. Monggo tansah nyuwun muga-muga keselamatan menika tansah diparingaken dhateng kula panjenengan lan sedaya keluarga. Amin. Saat menika ora ana pengarep-ngarep sing paling ngaremno, sing paling nentremno kejaba mung sehat selamat niki kumpul dadi siji. Sebab napa kula panjenengan niki ya diwahi ngerti mungkin lewat kasunyatan perkara kahanan sing ketok ning peninggal utawa lewat media sosial sing saat menika sedang berkembang. Kaya apa nggih? Polahe ombake donya, polahe ombake manungsa, polahe ombake antarane sing duwe jabatan, sing namung rakyat. Kaya apa wong sing do kepinginan kabeh. Mula alhamdulillah yes gur cangkruk ngene iki tok, lungguh ngene iki tok. Yes muga-muga kula panjenengan kabeh niki ditingali kalian Allah kanthi peninggal rahmatipun Allah taala. Amin. Saengga hikmahipun ngeten. Apa nono kawula kok ditingali kanthi peninggal rahmati Allah, lah niku ngalamat kawula sing bakal nemoni kabegjan. Iku sing diidam-idamno wong sing duwe iman niku ya urip nemoni kabegjan sing diidam-idamno niku. Umpama krungu kalimat sing niku damel manfaat, lan niku ngelmu hikmah sing saged kula njenengan petik. Monggo aja pisan-pisan lali tetep muji sholawat salam kaaturna dhateng junjungan kita Nabiullah Habibullah Makarimal Akhlak Imamul Mujahidin Jaddal Hasan wal Husain nggih menika Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh niku mung ngarep-ngarep niku. Liyane ngarep-ngarep syafaat mboten saged. Sampai Gusti Allah mau ndawuhaken Muhammad omong ngono kuwi wong-wong kuwi. Kaum iki omong ngono. Nek kirane dhewe iki kok ngomong nek seneng karo aku, dari ngendikane Allah. Nek wong-wong kuwi ngaku seneng karo aku, kudune ya seneng karo awakmu, kudune manut karo awakmu. Jadi fatabi'uni nu kalimate ismanu to sirarmu kabeh marang ingsun. Aku lho jenengan isone gur melok-melok nirokno ning ora padha. Kanjeng Nabi salat nggih kula jenengan nirokno salat. Kanjeng Nabi ngaji nirokno ngaji. Kanjeng Nabi poso nirokne poso. Nek gak padha. Tetep gak padha kula jenengan gak padha. Cuma nirokno niki padha le nirokno. Oh Kanjeng Nabi nek salat niku gawe niat takbiratul ihram, yo gawe rukuk, yo itidal, tumakninah, sujud sampai tahiyat akhir. Yo isone nirokno niku. Ning mboten padha kaya salate Kanjeng Nabi mboten padha. Ngeten. Lah dalu niki pesene dhateng kula panjenengan, ta'allamu, belajar kabeh ngaji yo. Dadi iki perintah niki mboten terbatas usia, kok gak dibatasi umur.
kowe ngaji yo mulai niki sampai iki umur sakmene sampai mboten. Dadi kalimate niku gawe wau jamak. Dadi wau jamak niku berarti lanang wedok gedhe cilik tuwek nom niku wajib kabeh ngaji. Karana napa? Apanane pun nate kula aturna teng panjenengan, cara Jawane nek kepengin uripe aji ya ngaji. Nek kepengin uripe duwe pengaji ya ngaji. Gak ana liya. Wong niku saged jenengan titeni utawa delok neng ndi ae. Kaya apa wong sing ngaji karo sing ora ngaji. Engko bedane nang ndi? Cara penake nang ndi? Cara tentreming urip nang ndi? Cara kenikmatane wong urip nang ndi? Nggih ketingal. Wong niku nek ngaji ya dibagekno karo Gusti. Wektune istirahate terus wis pokoke diatur penak, tertib. Lah teng mriki kalimate kowe ngaji ning dinggen karepmu, masyiktum niku karepmu dhewe. Wis kowe ngaji ning dinggen karo sapa ae, masyiktum niku ning dinggen karepmu dhewe. Ning falan yang fa'akumullah bil ilmi aja lali. Kowe masuk ngaji ning ndi ae gak pisan-pisan manfaat ngelmumu kejaba ngamalno hatta ta'malu bima ta'lamun. Nek umpama kowe ngaji mbok amalno ilmu mulai iku manfaat. Lane mboten usah gumun, gak usah bingung. Sakniki majelis taklim pirang-pirang pengajian umum pun mboten asing. Tapi nyapa akeh pengajian umum, akeh majelis taklim, akeh wong do pinter-pinter, tapi akeh nom-noman saiki sing mursal ra karo-karuan, sampai wani karo wong tuane. Sebabe ora patek do ngamalno. Lu ngajine ngaji. Tapi diomongi para jamaah sing padha ngaji, padha zikir, padha wiridan, eling-eling. Ya nyambut gawe ning 5 wektune ditetepi. Niku kok pengajian. Lah nek kok pengajian entuke kaya ngono terus mulai harian uripe niku diamalno. Lah niku jenenge ngamalno ilmu kok pengajian. Iku kok dadi manfaat liyane. Ngeten. Terus diomongin para jamaah, ayo padha ilinga karo Gusti, anak putune didongakno, ditirakati. Ya sak ora-orane ora ketang pisan niku nek bar salat diwacana Fatihah ben supaya nek anak putune iki iso saleh-salihah. Niku diamalno. Lah niku jenenge ngamalno ilmu. Nek mboten saged ngamalno ilmu ning ngoten niku gak manfaat. Apa meneh kok ngajine cuma gawe tutup. Nyuwun sewu. Ben pantes-pantes. Ya ben pantes-pantes lah apik-apike jenenge malam Jumat kancane yasinan melok yasinan. Tapi ya melok gruduk tok. Bar mangan ya wis. Mangan ya mangan. Sesuk enek wektu subuh ya ora salat subuh. Dhuwur ya ora dhuwuran. Sok mben salate seminggu neh. Pas yasinan. Pendak malam Jumat. Ngono nek diomongi ya ngetril. Lho ora wis apik to gelem melok ngaji. Iya, nilaine wis apik. Nilaine wis apik. Mesti bandingane kan ngeten bandingane. Timbang sing ora ngaji blas. Lah, kapan kula jenengan kok mbandingno nimbangno perkara sing luwih enteng, perkara sing luwih elek. Saklawase uripmu gak iso ningkat. Gak iso. Napa malih? Napa malih? Sing diarani iso bandingno niku nek babe donya. Contoh niki. Roh tanggane tuku mobil. Kula jenengan kudune iso. Ya alhamdulillah kok iso tuku mobil. Aku alhamdulillah duwe sepeda motor. Niku iso bandingno ngoten niku sing oleh bandingno ngoten niku. Nek ana tanggane duwe sepeda motor anyar. Ya alhamdulillah kok ndek beda anyar. Aku ya syukurlah Masya lawas yang ndek beda.
Ya kena iki ngaji Jumuahan, kena iki dolan rono ya wis teko. Nah, sing ngoten-ngoten niku lho oleh bandingno. Sampai nek cara syariat le bandingno. Alhamdulillah kok kanca-kancaku duwe kendaraan kabeh, di mobil, di sepeda. Ya aku alhamdulillah diwehi waras dadi iso mlaku. Masya ngetan ngidul ngalor aku tetep iso mlaku diwehi waras. Ngoten-ngoten niku. Iso bandingno sing luwih rendah, sing luwih cilik ning nek masalah duniawi. Nek masalah ukhrawi, masalah pengajian, masalah babakan pahala ganjaran, iku aja bandingno sing luwih ndek. Kudune kula jenengan deloke sing luwih dhuwur piye? Ya Allah, lah koncoku kok ya iso jamaah rutin. Ya Allah, koncoku kok ya nyatani iso istighosah. Tiap malam Selasa kok budal. Nyatane kok ya iso. Lho padahal cara duwite ya akeh aku, cara sugih akeh aku. Tapi kok kae kok ya iso nyang, kok iso rutin. Lah aku kok repot ae ra enteke. Wis to tutupno repotmu sampai ditaleni telu diujur ngalor. Panggah repot mawon. Nek mboten dilawan. Nyun sewu. Niki enten keterangan keluar saka tema ning sik enten hubungane kalih keterangane. Napa? Kapan wong duwe kepinginan ya iku daftar kesakitan. Eling-eling. Padahal kula jenengan menungso lumrah. Gak iso terlepas karo sing jenenge cita-cita, gak iso terlepas sing duwe kepinginan. Niki menungso lumrah. Terkecuali nek kula jenengan pun untuk pitulunge Allah wis gak duwe ngoten niku. Cara urip nggih dilakoni. Cara urip dilakoni, piye dilakoni ngeten iki waktu maghrib ngaji istighosah, eling dateng Allah, belajar zikir, eling lewat kalimat thayyibah. Mari ngono engko salat ngisak, bar salat ngisak ya mulih nang nggone omahe dhewe-dhewe. Karena napa? Ngenteni sesuk waktu subuh. Dadi sesuk nglakoni salat subuh. Bar subuhan nyambut gawe nyapa? Ngenteni waktu zuhur. Banduhur nyambut gawe maneh, cangkruk, itung, dolan, usaha ning ndi. Ngenteni wektu ngasar, salat ngasar. Terus sampai maghrib puterane ngoten. Niku jenenge ngenteni wektu fardu, wektu salat. Ngenteni. Nek saged kaya ngoten niku uripe niku tata. Apa-apa niku nek wis melok tata tertib, niku ya tertib. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Niku kok iso tertib, urip niku iso tertib nek niku dinten. Tapi nek ora iso sing kaya ngoten niku, oh ya amburadul. Gak iso kon manajemen wektu mboten saged. Bareng asar jam 5 koncone wis apik, wis mari adus, wis pening, iso rokokan dolan, koncone iso cangkruk, iso guyon karo keluarga, iso lungguh nang emperan, iso jagongan. Ha dheke sik kulu-kulu. Antara ya urip ora tertib. Ngeten. Mulane apa meneh kok duwe kepinginan pun to ditenono. Wong niku nek duwe kepinginan daftar loro ati. Lah terus piye carane? Ya ngapunten. Cara wong nyambut gawe diniati nafkah, diniati ibadah. Pamane bapak-bapake nyambut gawe niate ya nafkah keluarga. Ibu-ibuke melok nyambut gawe niate ya ngiwangi nafkah keluarga, bekti karo wong lanang ganjaran. Kabeh niku nek diniati apik sarwa ganjaran. Tapi nek niate ora apik, masya to sing mbok lakoni perkara apik, ning nek krana niat sing ora apik, pangeran ora turu, mesti dadine elek. Contoh. Iki contoh sing elek kula mau nek contoh sing elek. Ben ora terjadi nek contoh sing elek teng kula. Kaya kula ngeten iki kepinginan kula. Kula pengin di santri wakeh, pengin di jamaah wakeh, pengin sing ngaji teng iku wabeh. Engko nek wis ngaji nglumpukake, tiap ngaji tak cawisi kotak. Kotak amal, mboten digawe yatim, tapi kotak amal. Jarene napa? Digawe bisaroh pengajian, digawe urunan sing ngaji. Kuwi suwe-suwe mesti wong misuwi rai ya kaya ngono raine. Awale ngoten niku. Dadi kepinginane lho, iblis iku nek bisi halus. Haluse piye? Padha-padha nyampekno kalimah nek disampekno saithik wonge luwih akeh wong sing disampekno, luwih akeh sing krungu kalimah.
awale ngoten niku. Dadi luwih apik niku nek nyampekno kalimahe Gusti Allah, nyampekno hadise Rasulullah, iku luwih apik wong akeh sing krungu. Dadi ben tambah krungu, tambah akeh wong krungu, tambah nglakoni perkara apik syariate Kanjeng Nabi. Awale ngoten niku mbujuke. Tapi mburi-mburine nggih ngoten. Nek wis ketok akeh, jamaah akeh, kaya kula ngeten wis celuk kiai, kabeh nyeluk abah, kabeh nyeluk Pak Yai, kabeh nyeluk Mbah Yai, kabeh nyeluk ustaz. Wah, mlakune beda. Deheme digawe-gawe wis ngeten. Macake sarwa kudune sing pantes, sing lek. Aja sampe ora pantes disawang wong. Wah, serba di manajemen kabeh. Wis ngalamat ngono iki, ngalamat. Roda marek nang dhuwur kok ndeke meri karo perkara sing ngisor, akhire diblesekno kelek-telek lencung. Ceritane sapa sing ora roh? Nek sing tau ngaji ning pondok, sing jenenge Sebar Sisa kaya apa? Sing jenenge Balngam Ngaurok kaya apa ngalime? Njaluk saiki sesuk dituruti karo pangeran. Balham bin Ngaurok. Karena keblecuk karo bondo donya, keblecuk karo gemerlaping alam donya, niku diwahi sing jenenge suul khotimah. Pamila kapan wong dikepinginan niku nggarakne lara ati. Panjenengan yo ngono, panjenengan pengen dipedhah motor anyar, urung kelakon-kelakon. Enek wong numpak peda motor kok reyen, anyel mesti. Anyel. Iki tauhid iki. Niku wong lewat ning ngarepan lho, padahal ora nyalah ra apa. Ngono semara ngejak ngrasani kancane. Delono engkres. Pedae pedae anyar numpak ya engkres. Lho padahal numpak ya biasa. Krana dhek kepinginan gak keturutan. Padha karo enek lanjing kepinginan rabi bocah ayu katik sing arep dirabi gak gelem. Wah iya, ha niku mesti dipetnahi niku. Sesuk-sesuk dipetnahi. Wah getun lho kae sing entuk kae tenan, sampeyan tak jamin getun. Arep wedok kae asline ngene-ngene. Alah-alah, asline raimu dimoyo ya. Ngomong sih aneh-aneh. Coba winginane ra kepinginan ngono ya ora ngrasani elek. Ngeten. Ngoten niku dan sebagainya kaya tak terusi kaya ngoten niku. Pramila timbule iri, timbule drengki, timbule lara ati ku mergo kepinginan-kepinginan ngoten niku lho sing gak tersampaikan. Lah sing anu penak niku pripun? Ben iso meminimalisir kepinginan-kepinginan duniawi, isena ana atimu kelawan pikir dhateng Allah. Kapan wong eling dhateng Allah, niku wonge diilingi dhateng Allah. Kapan wong diilingi dhateng Allah, diilingi kalian Allah, niku ngalamate wong sing bakal nemoni kabegjan. Tegese keimanane dijaga marang pangeran, keislamane dijaga marang pangeran. Kapan sak wayah-wayah tinimbalan niku diparingi husnul khotimah. Niku lho sing diidam-idamaken kabeh wong mukmin. Nek kanggone wong sing ora tau ngaji, pengenane kula angsal daya Gus Ali Junggawah, Seruni Jember. Gus Ali niku putrane Mbah Yaine Mbah Yai Mansur Pedotan. Niku nek logikane Gus Ali ngeten. Anu Pak Yai nek cara kula nek nerangno ngeten. Wong sing ora iman niku nek mati rumangsane ngimpi. Dadi pas mati nika dirubung wong akeh. Dhek roh, ana wong akeh nang omahku iki enek apa iki? Iyalah aku iki mau ngimpi to mau. Aku ngimpi. Nah, rumangsane ngimpi. Maru didusi. Roh anak bojone padha nangis, keluargane nangis, kiwa tengene nangis. Mari ngono dhek lho, nyapa kok padha nangis? Nyapa kok nangis? Iyalah aku iki ngimpi to tibake. Isih rumangsa ngimpi. Bareng diulesi, dipanggul karo tangga teparo. Dipanggul ning Bandosa. Ya ngono lho, aku iki nyapa kok dipanggul wong-wong iki nyapa? Kok manggul aku? Kok aku digotong arep digono ndi iki? Oh alah aku ngimpi to tibake. Rumangsane ngimpi. Bareng nang kuburan diuruki tangga teparo. Mantun-mantun. Loh, aku kok diuruki nyapa? Baru sadar nek ditalkin karo Mbah Mudin man rabbuka wa man nabiyuka wa ma anakoka. Baru sadar lho, aku iki mati to tibake. Ah
Lah mari ngono ditekani karo makhluk sing jenenge mungkar nakir. Wis mulai tiba aku iki mati. Lho aku iki ning alam kubur, aku alam barzah. Lho aku iki ra sangu. Biyen kancaku ngaji, aku ora melok ngaji. Aku bendina krungu pengajian, tapi aku gak tahu ngaji. Aku dijaki pengajian, tapi aku mau melok ngaji. Aku dijaki salat, tapi aku mau salat. Bareng wis ngono kasep, rumangsa kasep, bengok-bengok gak enek wong krungu, gak enek wong nulungi. Beda nek kula panjenengan niku mboten ngeten iki, sing diceritakno ngoten niku wong sing gak iman, wong sing gak percaya. Nek awake dhewe bendina maca syahadat, bendina maca istighfar, bendina maca sholawat, bendina sujud kali Gusti Allah, maca tasbih, maca tahmid, maca istirja, maca Al-Qur'an. Kula jenengan umpama sak wayah-wayah ya penak mawon, tegese penak napa? Wis ngerti ya. Wong nyatane iman, jodoh, rezeki, pati niki urusane Gusti Allah. Kan wis iman, wis percaya, dadi ora sakit maneh, tidak menyakitkan lagi. Ngeten. Contone sithik mawon, Kula panjenengan iki cara nyambut gawe kok cara normal iku untuk dhuwit 10.000 paribasane. Untuk dhuwit 10.000. Ternyata teng mriku mung untuk dhuwit 5.000 utawa 7.000 utawa 8.000. Lho niku mawon kula jenengan iso. Ya alhamdulillah, entar ya rezekiku dina iki sakmene kok. Lho niku yakin. Keyakinan niku lho sing angel sing tumbas. Sebabnya napa? Pun yakin itikad dhateng Allah taala kabeh niku peparinge Allah. Ya alhamdulillah sik diwehi, alhamdulillah sik diparingi, muga-muga cukup, muga-muga diwehi sehat dadi sesuk golek maneh. Lho niku jenenge iman, percaya. Tapi nek ora duwe kaya ngoten niku, kemrungsung. Mosok untuk sakmene, mosok guru oleh sakmene, mosok. Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ampun kaya ngoten. Niki nek mboten ngaji gak iso. Sebabnya ati niku dituturi lewat pengajian. Nek mboten lewat pengajian gak iso. Wis to, wong niku isane go ra nrimo tok. Lho padahal nek ngilmoni saiki ngapunten. Urip nang alam donya wis diwehi urip sakmono taun, 30 taun, 40 taun, 50 taun, 60 taun. Wis diwehi urip wis longgar ambekane gak dincepne karo sing jenenge oksigen. Kok cek gak trimo. Lho, iku sing duwe ora ya ngamuk. Ora luwe iki tak wehi urip ambekamu lancar, peningalmu penak. Terus kowe pengkrungonmu ya penak, mlakumu iso penak. Lah kok isih maido aku. Lah kira-kira ora ya anyel sing duwe. Sampai disindir nika teng surat Yasin, awalam yaro alam yarol insana ana khalaqnahu min nutfah fa idza huwa khasimun mubin. Menungso, kowe iki lho apa ora ngerti. Nek kowe iki dadi menungso biyen kedadianmu saka banyu sing gigokno, saka banyu sing gilani. Aja meneh kok mbok dol, mbok wehno tanggamu ora gelem. Banyu sing kedadiane menungso aja meneh kok didol, diwehno tanggane gak gelem. Lho, faida mono kaline maneh dadi, ari kalane kowe dadi huwa qasimum mubin. Lah kok kowe misuhi aku. Udan mbok grenengi, tak wae panas mbok grenengi, tak wae angin kowe grenengi, tak wae sumuk mbok grenengi. Ora lho sik iki pengirane kowe apa aku kaya ngono kira-kira. Cara Gusti Allah nek gak disifat Rahman karo Rahim. Ya Allah, pramila monggo. Kula bolak-balik pun ngomong, teng Langgar malam Setu sering kula ngomong, tangi turu iling-ilingen. Iling-ilingen kalimah alhamdulillah. Iling-ilingen tangi turu. Sadurunge eling liyane, pokok mripat melek iling-ilingen kalimah alhamdulillah. Iling-ilingen tenan. Ben niku kula jenengan iki dadi bukti, dadi saksi bila awake dhewe niki tiap mripat melek niku sing diilingi nikmate Allah. Belajari, lali dibelajari. Insyaallah ben tambah kulino, ben sampai kulino. Hadirin jamaah rahimakumullah, niku penjabarane wong belajar, wong ngaji ning diain monggo kersa, ngaji karo sapa wae monggo kersa, ning diamalno. Aja mungkur ngaji ning tanpa pengamalan. Pamane krungu keterangan wong wedok kudune bekti karo wong lanang, kudune ngabukti karo wong lanang.
aja gampang maidu wong lanang kuwi diamalno ora ketang 0, sekian persen. Wong lanang ora usah mencak-mencak nek keterangan ngene iki. Wah, terus sederek Supri mulih yes. Diomongi karo ibuke Nendi. Kowe ora krungu to pengajian mau. Lah kuwi senjata jenenge. Alibi ora kok koyo ngono. Dadi mboten kok menang-menangan ora. Ning sing penting ana panggonane dhewe-dhewe. Ngenggoni uripe dhewe-dhewe. Sing lanang ya kewajibane lanang apa, sing wedok kewajibane wedok iki apa. Nggih ngoten niku. Dadi ben iso padha-padha nglakoni urip. Nah, nek wis kaya ngene, tulung kanca nom-noman aja napa nggih, aja mupuk suatu keinginan-keinginan yang nanti akan malah menyakitkan. Piye? Jalankan natural mawon. Lumrahe mawon. Lumrahe nyambut gawe apa sesuai dengan skill Anda, ya wis jalankan. Soal nanti urusane pangeran, kedepane urusane pangeran. Yang penting ya wong niku bolak-balik wong niku ya urusane ya wong. Dadi kula jenengan iki wong urusane ya karo wong, ning aja lali sing nentokno urusan niku zat ingkang gawe wong. Ngoten. Lah piye? Ya contone pomo Irwan niki pamane pomo kok pengin rabi ngono wis ora usah maya-maya ora usah naik-naik. Wis pokoke enek sing gelem anake wong jejeg anake wong komplit terus bocah iki ya wedok ya ayu ya wis gelem ngono ae. Ora usah angel-angel ngono. Aja milih aku pengen anu Pak, pengen sing ayu, sing suwe mok, sing anake wong sugih, sing anake wong kesuwen. Kakean wah kakean. Lah kuntul ora trimo caramu nek ngono kuwi harapanmu. Jadi maksud kula nek masalah donya iku timbangan karo sak ngisormu. Ning nek masalah akhirat len nimbang kudu sak dhuwurmu. Niku kaya ngoten. Babakan ibadah timbangane timbangan sak dhuwure. Ning nek babakan ngalam donya timbangana timbangan sak ngisormu. Aja kadang ngono guyone kene iki ya kanca-kanca mengasihkan. Aku ora pengen sugih, Pak. Aku urip pengen kaya kanca-kancane. Lah kancamu sapa? Ya kancaku ya Pak Kaji Narko. Wah, ya adoh. Ora pengen sugih, pengen urip kaya kancane. Lah kancamu sapa? Jare Pak Kaji Narko, Haji Rifai. Lah ya amin ya amin, tapi kok ya arep ngamini kok ya arep rangguyu gak iso to ngono kuwi. Jadi kabeh niku sing nentokno pangeran. Eling menungso nek gur cita-cita, menungso gawe skema, menungso gawe gambar, ning kabeh niku urusane Allah Subhanahu wa taala. Kaya apa monggo diniati zikir kula panjenengan, istighosah kula panjenengan, ngaji kula panjenengan niki diniati eling dhateng Allah supaya Allah eling dhateng kula panjenengan sehingga muga-muga kula panjenengan diparingi tetep iman, tetep Islam, diparingi keselamatan, yo selamat dunyane, yo selamat akhirate. Amin Allahumma amin. Terus niki khususnya bapak-bapak sederek-sederek sing mboten ndang selak repot, ngapunten nggih. Sing mboten ndang selak repot, mangken sak badane ngisak kula nyuwun bantuan salat gaib kangge bibik kula, rayine ibu, rayine mbok sing malam tahun baru nggih, malam Sabtu kapundhut. Jenenge Sarifah binti Mat Zairi. Jenengan niate gak sangel. Niate jenengan ning ati ngeten. Niat ingsun salat padha karo Pak Dul ngono ae. Dadi salat gaib, salat jenazah niku petang takbiran, gak nggih rukuk, gak nggih sujud. Dadi takbire ping 4. Takbir sing pertama maca Fatihah, takbir sing kedua maca sholawat, takbir sing ketiga maca Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Takbir sing nomor 4 ya donga. Pokoke takbir, soal donga ora iso donga gak apa-apa. Wong kula sing donga padha ae, sing penting takbir. Sing penting takbir pertama maca Fatihah, takbir kedua maca sholawat. Niku sing dieling-eling. Soal takbir ketiga, takbir keempat pokok melok takbir ngoten. Jadi nek sing iso niate Arab ya niate usolli alaman sholat alai imam. Nek sing gak iso niate Arab tak waren niku wau. Niate sun salat padha karo Pak Dul. Allahu Akbar. Sah pun padha ae. Niku kula nyuwun bantuan salat gaib mangken tak badanipun salat isya. Khususnya bapak-bapak, ibu-ibu mboten usah mboten napa-napa.
ibu malah lak repot. Niku bibik kula sing biyen ngingoni kula, cilikan kula sing marepne bibik kula. Sebab mbok kula niku sakit paru-paru tidak kurang dari 3 tahun. Mbok kula. Lah sing sehat wektu niku ibu kula, bibik kula rayine mbok niku. Ternyata sing kapundhut dhisik malah bibik kula. Dadi kabeh mboten ngertos wong kabeh niku sing ngurusi nggih pangeran. Padahal waktu niku secara medis mbok niku 94 niku pun divonis. Jadi mulai 92, 93, 94 niku wis divonis. Mbok niku wis divonis umure. Cara ndelok lorone niku. Tapi Gusti Allah berkehendak lain, tibake sing budal riyen malah bibik kula. Ngon niku tak aturi dhateng panjenengan. Mungkin saat antawis niki ngenteni adzan riyen. Ngoten terus salat isya akhir kali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.